Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'd. Ingkang kula hormati para kiai, para sesepuh, langkung-langkung Gus Aflaha, ingkang sholawatane enak nggih. Sholawat cara Jawa ya penak, Arab ya penak. Alhamdulillah mugi-mugi sehat panjang umur. Mugi ingkang kula hormati kiai-kiai wonten Cokrawati menika. Sederek kula Kiai Raub, Kiai Sirajul Munir, Pak Kiai Kohar, ugi kepala desa, ugi camat Cokrawati, ugi rencang kula sekretaris desa sederek kula Turmukang Turmudi, ugi sedaya ingkang hadir dalu menika ingkang mugi-mugi kehadiranipun dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi ingkang rawuh tiyang Cokrawati belik sedaya dipun paringi barokah donya akhirate. Dipun paringi enak donyane akhirate. Barokah rezekine, barokah keluargane, saged gampil ziarah Mekah Madinah, dipun paringi keturunan soleh solehah, pejaipun husnul khotimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Alhamdulillah nasta'in shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pertama nggih niki acara peringatan tahun baru Islam ya. Hijriah ugi kholipun Mbah Joko Delik. Mugi-mugi ngekhol niki dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Dadekno masyarakat sekitar ngriki barokah kabeh. Kula matur pertama sesi pancen dawuhipun Mbah kula, Mbah Mun, ugi saking dawuh beliau dawuhe Sunan Kalijaga, Jawa digawa, Arab digarap. Niku dawuhe sinten Sunan sinten Kalijaga. Jadi Tuban niku tuwa, gitu nggih. Nganti wonten kata-kata Tuba liman dakhala Tuban. Bejo wong sing mlebu Tuban, mlebu wae bejo, apa meneh manggon. Monggo jenengan bejo kabeh. Sepenting aja ngombe toak, ra ngono to. Gitu nggih. Nggih, sing repot iku nek ngombe napa? Toak. Niki pertama niki dawuhe dadi ana Tuban niku ana Mbah Bejagung. Mbah sinten? Bejagung. Ana Sunan Kalijaga, ana Sunan Mbobo. Dawuhe Mbah Bejagung agama iku sing nggawa nabi. Sing nggawa sinten? Pituduh sing nggawa kiai. Pituduh sing beto sinten?
Jadi nek agama iku teko Kanjeng Nabi. Salat sing marai sing nggawa Kanjeng Nabi agama. Sing marai ki kiai. Gitu nggih. Dawe Mbah Sunan Kalijaga Jawa digawa Arab piye tiga. Jadi maknane nek ngibadah kudu cara Arab. Nek ngibadah kudu napa? Saman salat basa napa? Arab. Wiridan basa napa? Di wiridan jaluk sepuro ya astagfirullah. Ora oleh wiridan kok ngapurane. Sampeyan tasbihan ngapurane niku wiridan napa mboten? Boten wong ngapurane. Wiridan jaluk sepuro ya astagfirullah. Gitu nggih. Engko matur suwun karo pangeran ya ngono. Alhamdulillah. Ora oleh wiridan matur nuwun gak oleh. Kudu alhamdulillah. Jadi nek wiridan, nek ngibadah cara napa? Arab. Salat basa napa? Arab. Fatihah basa napa? Arab. Nganti donga-donga niku sampean tingali anut Arab. Nggih. Jadi donga sing ana awal tahun niku Muharram napa Januari? Muharram. Engko wayahe Srebo Wekasan niku anut Sapar napa anut Februari? Sapar. Engko Muludan iku anut Maret, April napa anut Rabiul Awal? Ya. Jadi nek donga wiridan anut napa? Mulane jenenge Arab digarap Jawa. Jawa apane? Uripe. Jadi nek wiridan salat cara Arab, nek urip ya cara kok Arab Jawa. Sampeyan urip cara Arab ora iso urip sampean. Wong Arab ku ning ndi jobahan. Sampeyan tandur Lombok jobahan. Repot apa mboten sampean? Dipoto dadi weden sawah kowe tak kandhani. Dadi urip ya cara Jawa. Omong-omongan basa Arab napa basa Jawa? Jawa. Omongan karo ibuke kok kaifahaluka lho jajaran. Niku jenenge dede wong tuwa ya basa Jawa wong pancen wong dadi sing Arab ngibadahe salate Qur'ane ra ngoten to nggih ning nek uripe cara Jawa ora usah cara Arab kangelan ra ngoten to nggih iki sarungan monggo ra ngoten to nggih ora kudu bahan ngono iki mangane ya sego ora kudu roti buahe ya gedang karo kates ora kudu kurma bener napa mboten kurma kangelan ape tandur ning Cakrawati nek kates gampang gedang wong pancen buahe wong Jawa lho bener napa mboten nandure yo pari bener napa mboten wong pancen wong Jawa lho dadi uripe cara Jawa ngibadahe cara Arab Allahumma sholli ala Muhammad niku mbah kula dawuh Sunan sinten wau Sunan Kalijaga lho niki Jawa digawa Arab napa digarap. Dadi nek urip cara Jawa, nek ngibadah cara Arab.
Termasuk yang ibadah-ibadah bab ulan. Mila wau kula matur. Sing diripengeti ora kok ulan Januari ini, tapi Muharram. Sing dadi tekeran kaji ora kok Februari Marete, tapi selobes sare. Ulan Zulhijjah. Mbah iku Februari, mbah iku Maret ngolah-ngalih terserah. Ning kaji kudu ulan Zulhijjah. Korban kudu Zulhijjah. Niki jenenge Arab di mergo Kanjeng Nabi wong Arab. Dadi agama sing gawa Kanjeng Nabi, pituduh sing gawa kiai. Wong kok gedeng kiai angel oleh pituduh. Mergo sing duduhno kiai. Bener apa mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Iki kula matur niku. Mila niku bab niku wau. Jawa digawa, Arab sepundi digarap. Nganti niki cerita. Dadi rukun Islam wonten gangsal. Nggih to nggih? Gangsal. Siji nggih to nggih? Syahadat. Maca la ilaha illallah. Nomor loro napa syahadat niki jempol. Jadi wong iso Islam nek maca syahadat. Jimat kalimo sada. Syahadat. Jenenge jempol. Mulane wong ora iso tanda tangan cap napa? Ora kena cap jente, kudu cap jempol. Mulane top niku jempol. Jempol niki syahadat. Wong mlebu swarga kudu Islam. Wong zakat ketompo nek Islam. Syahadat. Mergo paling utama. Driji jempol niki sing kawitan. Nggih? Nggih, nomor 1. Mulane jentik-jentik pinunggul patenon. Aja di wong tua mangati. Niki jempol. Jempol niki driji sing iso mara ndindi. Rene iso. Niku jempol. Liyane mboten saged. Niki mbok kon rene, tangane kesel. Jajal. Sing tengah niki kon ngene, angel napa mboten? Kaman jajal. Iso napa mboten? Gak iso. Sing iso niku napa? Jempol. Dadi wong iku sing penting maca syahadat. Sampeyan wis Islam kabeh. Alhamdulillah. Muga-muga mlebu swarga kabeh. Gitu nggih. Nomor loro pituduh. Driji napa niki? Pituduh. Utawa telunjuk. Dinggo nunjukno. Belek anget di lah, rono lu. Ngangge niki. Bener napa mboten? Telunjuk niki cara Jawa duwe ageman jenenge kuku Pancanaka. Kuku napa? Niku dawuh Mbah Mun nggih. Kuku napa? Nah, sampean mun roh ceritane jenenge Barat ketiga. Mun nate pireng Barat napa? Sing jenenge Mbah Bejagung duwe
Aji-aji barat napa? Ketiga. Menate piring napa dereng? Oh ya wis ya. Niku sampean takok Gus Aflaha niku bagian. Jadi nomor loro jenenge kuku napa wau? Pancanaka. Kuku niku maknane swarga. Kuku niku maknane napa? Merga wong iso mlebu swarga niku nek salat 5 wektu. Lah kuku niku lambange swarga. Lambange napa? Swarga. Sebab Nabi Adam pas ceblok ning donya kabeh berubah awake kecuali kukune. Mulane wong nek wis tuwek iku berubah kabeh. Rambute ireng dadi putih, kulite kenceng dadi keriput. Untune utuh dadi mlakune cepet dadi grem. Bener apa betul tuh? Sing gak berubah napa kukune. Sampeyan tingali Mbah, kukune berubah napa mboten? Gak lho, padha. Kula ki mboten berubah, tak delok. Mergo kuku niku lambange swarga. Didhawuhna kuku Pancanaka. Kuku iku maknane swarga, panca niku 5, naka niku wektu. Jadi sing mlebu swarga sing nglakoni salat 5 waktu. Jadi iso mlebu swarga nek nglakoni salat napa, Mbah? 5 waktu. Allahumma sholli ala Muhammad niki. Di salat 5 waktu. Niku iso mlebu napa swarga. Kuku panca napa? Kuku Pancanaka, swarga 5 waktu. Nomor 3, driji napa niki? Pinunggul. Dadi sause niki nomor 2, salat. Nggih to nggih? Salat kuku Pancanaka niki wae. Jenenge pituduh. Mulane wong kapan salat tandane oleh pituduh. Wong kok ora salat pancen urung oleh hidayah. Nomor 3 jenenge driji pinunggul. Duwe aji-aji jenenge Danang Jaya. Danang napa? Danang iku maknane weweh. Napa maknane? Jaya iku maknane jaduk menangan. Mulane wong ku iso jaduk menangan kapan gelem napa? Gelem napa? Weweh. Wong nyalon lurah kok weweh. Dadi ta ora? Lah nek ora gelem metu angel wong ora gelem weweh. Bener apa mboten niki? Dadi sing menang niku sing medhit napa sing lomo? Sing lomo jenenge Danang napa wau Jaya. Mula driji sing paling dawa niku pundi? Sing tengah. Mulane sing weweh iki menangan paling dawa. Niki. Nggih to nggih? Kabeh kalah. Sing tirakat yo kalah. Sing ahli salat yo kalah karo wong lomo. Sing nomor 4 iki poso. Mulane dijenengi jari manis. Mergo tukang poso. Mulane wong aman poso iku dongane mandi, tapi je kalah karo sing lomo. Bener apa mboten? Dukun jadu kok kaya apa karo dhuwit KO. Bener apa mboten lho? Kiai kerengo kaya apa karo dhuwit yo Allahumma sholli ala Muhammad. Mari jenenge Danang napa? Danang napa? Jaya manggon tengah. Mas yo kaku. Mulane wong sugih iku angel kandhanane yo pantes wong duwike ya. Bener apa betul lho? Niku pangeran. Allahumma sholli ala Muhammad tuh.
Niku dawe Mbah Mun. Nomor 3 niki napa wau? Danang Jaya zakat. Cara rukun Islame napa? Zakat. Rukun Islam nomor 2 napa wau? Salah. Dadi nek kepengin mlebu swarga kudu salat, sing penting salat. Dadi keapian ning donya apa wae niku sumbere takwa dateng Gusti Allah. Sampeyan pengen anake apik, ben apik piye? Takwa. Takwa niku apa? Ya salat, aja medok, ra ngoten to nggih? Wong kok amen gendaan wae angel anak pinter. Wong pegaweanem gendaan. Rungokno niki nggih to nggih. Pokoke kuwabeh kullu khairatid dunya wal akhirah mambauha at-taqwa. Kabeh kaapian donya akhirat iku sumbere takwa. Kiai duwe santri pinter-pinter niku sumbere nggih takwa. Sedanten niku dawuhipun Imam Haddad. Sedanten khairatid dunya wal akhirah mambauha at-taqwa. Sumbere napa? Takwa. Kados ngapunten Mbah Yai Memun, kados sunan-sunan sedaya niku mboten namung pinter ngilmune tok, tapi takwa dhateng Gusti Allah. Salate ya tenanan, ngedoi maksiat niku sedanten. Sebab Gusti Allah dawuh wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Kowe ngerti yo nek Allah iku bareng terus karo wong sing takwa. Lafat ma'a teng Quran iku wonten wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ono wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Sampeyan kula ngaji ngeten iki mboten napa-napa nggih. Nah, ora kok Jawa tok ya ben roh niki barang. Allah dawuh wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Pangeran niku bareng karo awakmu ning ndi wae. Mergo wong ku iso urip sebab Allah. Bener napa mboten? Sing ngei ambekan sapa? Wong iso ngei ambekan. Saged. Wong iso njaga nyawane. Saged. Sing ngei nyawa sapa? Allah. Jadi urip kabeh iki sejatine teko Gusti Allah. Wong Islam ya dikei nyawa, sing ora Islam ya dikei nyawa. Wong sing ibadah ya dikei nyawa, sing gak ngibadah ya dikei nyawa. Jadi kabeh dikei. Niku ma'iyah ammah bareng sing umum. Ana ma'iyah sing khosoh wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Niki ma'iyah khosoh. Piye maknane ma'iyah khosoh? Dibarengi kanthi khusus. Wong duwe anak api-api, gak iso mergo wonge gak tau salat, tetep wonge sregep ngibadah. Wong duwe murid do dadi kiai, gak mungkin mergo wonge nakal-nakalan. Mesti wong mau takwa dhateng Gusti Allah. Wong iso dikholi rame, sing seneng akeh dadi wali Sunan Bonang. Niku angger-angger biasa napa mergo cedhak pangeran? Cedhak pangeran. Dadi ana ma'iyah ammah, ana ma'iyah napa? Khosoh. Jadi wong agung-agung niki sebab takwa dateng Gusti Allah. Mila kula ngejak dalu niki supaya ningkataken takwa dateng Gusti Allah. Nek kepengin anake apik, carane takwa. Kepengin keluargane sehat, takwa. Kepengin mlebu swarga tanpa neraka, takwa. Kepengin kuburane padang, takwa. Kepengin husnul khotimah, takwa. Kuwabeh khairatud dunya wal akhirah sumbere takwa dateng Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki nggih to nggih. Niku jenenge ma'iyah khosoh. Jadi ana Joko delik iso kaya ngene. Alhamdulillah.
ma'iyah khosoh. Iki sini ma'iyah khosoh. Kebersamaan sing khusus. Ora kaya wong biasa. Milo kados contoh riyen Mbah Mun. Loh warunge gak akeh, tokone gak akeh kok kaji tahun. Niku angel nek gak ditulungi Gusti Allah. Lah teko apa sumbere? Takwa. Sumbere napa? Takwa. Sedanten. Sunan Kalijogo, Sunan Bonang, gagahe kaya ngono. Sumbere napa? Ora kok mergo tokone akeh. Ora kok mergo sawahe akeh, mergo takwa dateng Gusti Allah. Lah takwa niku nggih angel. Mergo takwa iku nglakoni kabeh perintah Allah, ngedoi kabeh larangane Gusti. Sing angel iku lak kabehe niku. Bener apa mboten, Bu? Nek nglakoni tok gampang, sing angel iku kabeh. Salat ya salat, ning kadang kodok. Bener apa mboten lho? Salat ya salat, tapi senengane ngrasani sing angel iku kabeh. Bener apa mboten niki lho niki. Niki dados nomor 3 wau kula matur rukun Islam. Napa wau? Zakat. Gitu nggih. Zakat cara Jawa ageman jenenge danang napa wau? Jaya. Danang iku weweh, jaya niku napa? Jaduk. Menang. Mulane wong kawan pengen menang kudu napa? Weweh. Niki nek kepengin mlebu swarga kudu napa? Salat gitu nggih. Wis muga-muga sugih kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor sekawanipun jenenge driji napa niki? Driji manis. Jenenge nakula. Nakula. Nakula niku maknane menang oleh ngawula. Utawa nekula. Nekula maknane meneng ngawula. Meneng napa? Ngawula. Niku nek Mbah Mun nggih. Nekula meneng mergo ngawula Allah. Apa maknane poso? Mergo wong iku isone ngawula meneng. Mulane wong poso kon ngomong akeh napa meneng? Meneng. Ngempet iku meneng. Leres napa mboten? Meneng. Dadi wong poso kon meneng aja omong akeh-akeh, aba badhe krak ngoten to nggih. Kon meneng. Dadi poso maknane ngempet. Ojo mangan, wong pancen poso mangane nek buka sahur. Bener napa mboten? Nah kula menang ngawula, mergo wong kapan poso iku dongane mandi. Mulane wong nek poso kon meneng. Apa? Ngakeh-ngakehno donga. Aja keluyuran, wae wong poso kok seger ra karuan keluyuran. Iki paling moka iki bener. Wong poso kok seger mergo biasane wong poso iku ning omah. Niku nakula. Mulane manis nirakati. Mila wong biyen-biyen iku nirakati anak kelawan napa? Poso. Bener napa mboten niki? Poso. Jadi mulane nganti wong Jawa iku saking fanatike poso sampai posone reno. Ana poso muteh. Bener napa mboten? Ana poso ngrawot. Ana poso napa melih? Pati geni. Niki nggih sing bagian jaduk-jaduk niku. Niku dadi reno. Niku wong Jawa saking fanatike poso. Mergo wong kapan pengen dongane mandi menang poso. Jenenge nakula, menang oleh ngawula. Dadi rukun Islam nomor sekawan napa poso. Nomor gangsal kaji sadewa. Wis dadi
dewa. Mulane wong kapan wis kaji ku wis jenenge mbak kaji. Nakal ora patek pantes wong wis kaji. Wong ketulem kaji kok main kopek lho. Ora pantes ning prapatan kopian. Ketune kaji disawang wong ora pantes wong wis dadi dewa. Bener apa bener tuh? Ngene kiai wis haji pantes. Urung kiai diceluk mbak kaji. Bener apa betul lho? Niki nggih to nggih. Niki rentetane Jawa digawa, Arab napa? Digarap. Allahumma sholli ala Muhammad niki. Niki selawatan malih nggih. Ah wis kayane selawatan nek gak sedodo kula. Dadi kula niku mawon wis kula sing perlu kula aturaken keapian donya akhirat iku sumbere napa wau? Sumbere napa wau? Takwa. Nggih to nggih. Sumbere napa? Takwa. Jenengan nek pengen keapian apa wae takwa. Kepengin anake apik, salate diopeni. Kepengin rezekine jembar, takwane diopeni, salate, maca Qur'ane, nuruti sing gampang. Jadi ngibadah niku endi sing gampang. Jenengan salate padha, wong padha-padha salate, tapi engko sing gampang piye? Nek dadi lurah ngibadah kon wiridan terus ora patek opas ya kudu ngantor wong pancen dadi pegawe. Kiai santrine akeh mulang. Jadi sing gampang. Terus wong urip iku nuruti sing napa? Sing gampang. Jadi anake akeh yang ngopeni anake ora usah lomo karo wong-wong nemen wong pancen anake akeh. Jadi nuruti sing gampang. Jadi kula matur kula ulangi malih keapian donya akhirat niku sumbere napa? Takwa. Kula ngejak niku jenengan kudungan purun nutupi aurat kanggone wong wedok ngeten iki tok ganjarane wis gede. Alhamdulillah niki nggih. Ugi termasuk takwa malih nglakoni keapian. Dawuh Kanjeng Nabi kullu ma'rufin shadaqah. Kabeh keapian iku sedekah. Dadi sedekah iku gak kudu ngeki dhuwit. Kabeh apik niku sedekah. Jenengan diundang tanggane entengan niku jenenge sedekah. Ana tanggane digawe jenengan gelem rewang jenenge nggih sedekah. Jenengan ditamoni gampang jenenge nggih sedekah. Kabeh sedekah. Segala kebaikan dipun terangaken teng kitabipun Sayyid Muhammad namine Kasyful Ghummah Fistina'il Ma'ruf wa Rahmatil Ummah. Kullu ma'rufin sedekah. Kabeh keapian niku napa? Sedekah. Diundang gampang. Pokoke gampang. Nah niki wau. Sami kali dawuh Kanjeng Nabi, al mukmin hayyinun layyin. Wong mukmin niku gampangan tur lembut. Wong mukmin niku apa? Gampangan tur lembut. Gampangan niku tegese ora kok gampangan nakal mboten, gitu nggih. Gampangan nek dadi kiai ya gampang, diundang aja angel-angel. Kathek DP barang repot gitu. Dadi dukun ya gampang dijaluki donga iki. Nggih, dadi mudin ya gampang. Hayyinun. Wong mukmin niku gampang. Kok nek loro layinun dikese apa lembut gak ngamukan. Mulane wong kapan gampang, wis gampang ora ngamukan. Bolone akeh. Dadi kiai ya cepet gedene mergo gampang tur napa? Ora ngamukan. Kiai kok diundang angel. Ya rasa-rasa ngundang neh wong angel tuh. Wong ya ngono ditamoni kok wangel. Suwe-suwe ora ana sing gelem bertamu wong angel. Jadi al mukmin hayyinun
layyin niku dawuh Rasulullah SAW. Niki katose mungkin dilanjut ke selawatan, semoga-moga barokah kabeh, mlebu swarga kabeh, saged takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sekaligus menatur kula nyuwun ngapunten kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.